Halo, informasi lan layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngajak sampeyan ndeleng kabeh parameter saka perusahaan kasebut kanthi teliti. Review iki digawe nggunakake informasi saiki ing April 05, 2025. Bank Holding, 93 perusahaan jupuk bagian ing asesmen lan iki banget wakil. Kita bakal katon ing pancasan digawe adhedhasar asil video iki. Asil kanggo perusahaan minangka nderek -2 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori 0 terms. Yen katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham kanthi agregat. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham kanthi total 1,9 poin. Marang dinamika rega ing 6,5% subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kanthi kapitalisasi subkategori 2.508 US$ miliar. Kapitalisasi neraca perusahaan punika 324 US$49 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 2.143 miliar dolar. Sawise nggawe perbandingan saham sing dikuasani saka kapitalisasi pasar lan imbangan, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Kapitalisasi neraca iku 15,143%. Sing 35% kurang saka bagian kapitalisasi pasar saham. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori ala -1 titik. Utang perusahaan analisa kanggo 739.754 US$ miliar. Utang-utang kanggo neraca kapitalisasi jumlah 228% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing kewajiban utang perusahaan, banget ala -2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 10,3. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 9,6, yaiku 7% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran rega saham kanggo indikator pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Bati kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 56.860 US$ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi samestine 55 US$62,6 mayuta-yuta. Sing 2,2% kurang saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha mediawi digambaraken ing comparison karo perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 2,1. Rata-rata subkategori 1,3 yaiku 62% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran pratandha saka nilai pasar kanggo revenue ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable -0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 282.670 US$ mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo teka 12 sasi wis samestine kanggo 276 US$53,0 yuta.
Iki 2% kurang saka saiki. Taksiran saka prakiraan indikator revenue mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 poin. Wates dodolan punika 20,1%, karo rata-rata ing subkategori 13,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 7%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut nomor karyawan ing subkategori punika 12,409%. Iki 89% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai organisasi punika $1.853.000. Lan kanggo subkategori $981.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 88,9%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Bati perusahaan saben pegawai $179,300. Rata-rata kanggo subkategori punika $102.000. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 76%. Taksiran media WI saben pegawai individu ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bagian dodolan saben karyawan perusahaan $891. Ing subkategori $777.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 15%. Ngira-ngira revenue saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham shorted punika 0,9%, dibandingake karo rata-rata subkategori 0,9%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 28%. Regane nyoto saka saham perusahaan kira-kira $210. Perkiraan konsensus kanggo rega saham perusahaan kira-kira $269. Dinamika taksiran nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 28%. Ayo pindah menyang meja pesenan, sing kasedia, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening sistem bantuan guru, Markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinned. Sistem referensi valuasi saham guru, Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak kesepakatan, amarga video saiki minangka ringkesan. Matur nuwun kanggo masyarakat kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka guru, Markets. Sampeyan minangka pamirsa sing paling keren ing saindenging jagat.